Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi setengah siang. Ki acarane bakdan dolan-dolan di tetangga kanan kiri. Ki wis teko ning omahe Mas Didi. Halo Mbak Nyui. Halo, aku teko kiri lho Mbak Nyui. Pak Ming ya ini. Iki dolan engko karo Mbak Nani. Loh, layano katene buka. Oh, lho, Bapak nang gembong iki to, Pe. Wah, lho. Layano kok kancane buka langsung teks syuting lho. Iki bubur to nek kabeh iki. Ibu-ibu kan nunggu iki karo bubur mangan to, karo ngombe to. Sing karo bakul es campurke sama nenek-nenek nunggu hawa. Yo, tes to. Lha, iki Mbak Nani. Tapi kamu youtuber, wih. Tapi, kalau ada yang kumpul-kumpul. Tiba lompong, tiba aduh. Enak aku, Mbak Bengkir, wih, mangan. Kan juga mangan. Ini kayaknya? Tiba lompong, Mbak? Kripek lompong kayak kripek pare. Ampun, yang kona? Enak, ya. Kayak kripek pare. Tak, lho. Oke, lho. Lalu nilai ini, ya. Yuk. Kripek pare bareng kan enak. Banyak tuh nih kono tuh sih an, banyak tuh sih nih kini tuh. Blecok. Ah, di blecok Mas Sandul. Eh? Ah, hampir diluk diluk nu loh. Ah, dari diluk diluk nu loh. Gimana dong bikinnya rawen? Rawen ini kok tinap. Enggak plek. Ngerasa di Bali nggih. Nggih. Iki bisa sampean ta, Mas? Nggih. Bojone Mas Anto. Ndek winginane. Njum, sita-sita mangan to ngene. Nggih. Tangan lho. Iki tangan lho. Niki kalau dia. Lah Pak Los sing pundi? Ngarep, Mas. Iki sojo plus ora jenenge? Ora cocok iki, anger. Yo, Mas. Ya. Nek dicoba kan mesti campur ning kulit. Kok pinter anu to? Kok iki yo ayo. Lho. Lho, enak to. Sing tak caplos sing tengen ngene lho le. Nggih, niki. Tak tangan lho Mbak Lin. Kedan-kedan aku lho Mbak Lin. Heeh, sing suwung ben suwung. Loh lah kacangnya ini malah gembel lho, Joan. Niki. Aku pengenanin jangan ya kan. Aku rang bisa bawa ke sini. Ya oh, Allah, Joko rae lo, Dang. Dang, untung parane ora rono iki mengke. Untung parane gak rono. Heeh. Kok ya kersane ngalah entuk bola iki. Mbah Jairan ngawis nang omah. Bene. Bene mau lek mung menen nang omah. Menisan. Wah, warungnya tutup. Kok pasti kita em ringis sih. Ini di proto. Oh iya. Halo. Nggih, lahir batin nggih. Jenali di subscribe. Jenali di subscribe nggih, Mas. Nggih, lahir batin. Aku syutingan toh. Enggak, Mak Pi, lahir batin nggih. Halo. Lahir batin. Lahir batin nggih. Joplak toh. Piye? Lah iki kok ora.
Mbak di, lu gratin gue. Tin, gratin. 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 Eh? Yo kita klaim. Gara-gara kowe. Menang-menang karo Joka sing aduh, kekel aku. Nggih, berarti F. Ana wedo ae. Iki Mbak Dik. Mulai kapan, Dok? Bon. Kemis niko. Kemis. Oke, nembe yo ae. Nggih. Nggih. Yo, ngalah. Masine nang omah. Ya. Lu Pak Sri. Ini di deplok-deplok dhewe ya. Apa ngetan sirku sore ngetan. Deplok dhewe ya wes. Ora bener lah lemu. Nek dijebak dhewe lho. Kon jam 4 tutup, Pak. Lah mangane? Iki kira sambel kaya kerupuk. Nggih. Pak Mi. Anu tak dhewe kene waktu. Nggih. Nggih. Nuwun. Heeh. Walaupun mung 100. Kita 100. Kayak kita kantor. Lah kok kerja lho. Ge balike yo mambengi kok jam 09.00 lho aku. Jam 09.00 yo hadir kesu. Waduh, ning kene yo ana musik. Oke. Ayo hadir Mas ya. Ayo hadir Mbak Fit. Hadir, waduh. Ya nyang omah. Nggih. Badhe. Sugeng ngratin nggih. Heeh, lho aku dolan rene lho. Oke. Eh, Mas Disambi apa kuwi? Oke, siap. Sampai dingi tekone ya apa? Jam 3:30. Lah malah dino Senin. Eh, berarti ya. Nggih, malah dino Senin. Nggih. Heeh. No, tuh kira-kira tiba. Samen, dek. Nggih. Mama. Wis nang kene, Mbak, pun tetep dalem e. Tunggungu. Tunggungu. Ya mesti tar kene. Heeh. Itu lek ka apa? Silapura. Silapura, Mbak, dek. Dia boleh kan ambil apik? Enggak. Enggak. Lah, nek terima kasih, dek. Assalamualaikum. Salam. Aden ya. Jadi tak karo aku. Titik. Topo. Mbak Marta. Topo. Ya iya. Wes tak dengar aku sabar enggak, Pak? Wes. Wes. Pak Rinse. Ah, iki kok ono ya anu pisan. Mentek ngene, Pak. Salam iki, Mang. Kok kok ono? Malah aku rung rono. Aku ngulon sik, engko kelahiran. Dhewe maca ramban sik, kok tutuk neh bar sore-sorean ae. Ramban wis nyentak wingi aja. Aku malah uga enggak kober aku entok. Apa nyetok? Panasnya malah nyelengap. Iku Surabaya iki. Mboten. Panggurjo. Panggurjo. Kayak sanggup apa,
kasih kerku balas sing gara-gara ket wong kok. Heeh. Iki judule iki enggak bisa membuka manggis iki. Piye to, Mbak? Carane pripun iki? Lah ya widuh. Sing atus paling enggak kene, Mbak. Hah? Sing atus paling bocok. Mosok to? Juga sing anyar meneh. Ngono, wis. Ayo lomba ya, Jal sing iso buka sapa ayo. Ayo. Bayat. Bayat. Buka. Sing iki. Bayat. Bisa dibuka. Buka. Ya, buka saiki lek iso tak kae 1000. Ayo. Ora kena mbak ora mateng jarene kok. Ora mateng jare. Karena sing